Ayo nih kita nih rong juta orang anggur boh ini mang samu. Eh barengnya aku mulai yo pindah yo. Anjir. Kok ya biasa wae mangsaku iku pokoke sajake ben ditambahi ngono. Golek pasaran. Cik lohi. Saka. Cik cik. Ya. Suwan tadi kok saya ngaten minumnya apa ya kalau pagi ya? Oh kalau pagi. Suaranya mood, bagus. Gergel anjir mut. Mut-mutane. Oh mut-mutane. Apel ijo. Oh ngoten. Oh. Diperpanjang bisa enggak ya itu? Oh bisa. Oh bisa. Baleni ndok, apa mut-mutane ndok? Ampun. Loh ngelo ngelo. Ngelo dudu anyarane lho. Anjir. Halo Duda. Enak aja. Ngambar aram ngebeki ke wong aku ngono duwe bojo suarane loe kaya ngono kok jek ditukar tambah kira ya kebangetan. Ayo. Gitu. Oh suarane cengkoke leket leket leket. Mamet prono aku ora kuat. Mergo ngekeanmu kuwi lho, Nduk. Thank you.
ngambil gambarnya asal jangan pilih. Ada setia kok bojone ditinggal. Seneng-seneng ora kaya dina iki ya Mbak ya. Ora, kok iki ngetokke aku terus nyapa. Dasare paragone nom-nom kabeh tur ya Cik Joko kabeh. Kae iki Jawa kabeh. Biyen. Yang ada duduk kabeh. Tukang ibote paling baru. Tukang ibote telu. Mana satu lagi? Tukang maksudnya bojone telu. Oh. Sing siji, bojone siji. Sing ngene kae bojone loro kae duduk. Wah, berarti kepeneran iki nggih. Peneran apa nih? Ya kepeneran lah dadi Joko ngoten lho. Ngoten kok. Kae duduk to. Anjir. Nora. Jangan sampai gosong karena itu pekerjaan orang perempuan.